Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Aku ora wani jawab to ya jenengan urung alun dhisik. Hmm, Tipune ayah ki nek iki ora ono suarane ya. iya bos pokoknya Heeh. Ki nang kamar apa ning jiko? naik kamar. Hmm? Bojone aku metu. Oh, ning dia. Kayak dulu ono kecelakaan. Oh, ayah ning kamar. Hmm, neng RT Kerepoan to ya. sebelah. Ora mah, Hah? ora, Mula nguyel-nguyel sukun bojomu. ora mah. Ini kok lemes. Kalau ono kecelakaan. Hah? Neng RT sebelah ono kecelakaan. Nek balik kerja terus ulet-uletan nyamar. Ora mah, Ora. ora. Iya, wis ora. Lamun ayo ora apa-apa ya. Eneng mas sepi ra ono wong. Anake sekolah kan ya dia foto di Jumat. Bojone aku metu. Ngerti? Ayo kayak dulu kecelakaan. Oh. Halo. Iya, Heeh. mama neng iki. Mama lingge iki nirwang tamu. Koyo kek bengi kae ya teko kae. Iya ya mah. Koyo saya kangen ya mah. Ya wis ah. Alamun lebih sih saya. Ning ndi bojomu ning ndi? Delok kecelakaan di sebelah RT sebelah. Sing dicetake ayah kuwi. Bagi Hmm? gitu nek Tuh, ono cocok. nembe kok Cocok. Heeh. Oh. mobil glondor rene blong Heeh. Heeh. saka RT telu nah Oh. nabrak taman tematik Heeh. nah, terus kecepit Ya Allah. Heeh. Ini dulu ya. yo ning RT sebelah Hah? ning RT sebelah nggonku kampung sebelah Ora kecelakaan nih. Orang marah. Kecelakaan ini ndi ya. ayo ning kampung sebelah Oh, apa nanja ya? yo jane ora begitu aja sih Oh. Lebih berarti. sampai Oh. Blonder. Oh. Ora iya nanja banget nek rame blong ya iso blonder ya. iya mah Hmm. Bojone ya delok. iya Hmm. Tapi ora apa-apa ya. meninggal Ini lho siun. Sing meninggal sopone ya kuwi. Sing ya urung kena ana sing meninggal ono sing meninggal. Oh, berarti nang kampung kono ya. iya Tapi beda RT, ora RT nanya. enggak itu RT Ora. 11 enggak itu RT Ya Allah. Iya. iya Saya yakin nang kamar. iya mah Yo yang ora ngerti ya. iya Tak kira bubu aku nanya iki, iki turu kok ora ya. Kok isi sibuk gawean. Ku telepon.
Ora. Oh, tak kira barang ngulek-ngulek pentil. Mama sekangen. Yusi ya kusine. Ora kangen ke piye sih to sayang. Iyo, aku yo kok tau, Ma. Aku yo isi. Iya ya. Ora apa ya. Kangen ya. Wis kangen banget. Iyo. Ayah nenek waktu yang kerja. Apa-apa. Ayo sarapan. Wis, Ma. Wis. Wis. Nek bojomu pilih. Ya. Aku anu acarane pembubaran panitia. Pembubaran panitia acarane. Jadi aku ra iso ning dhisik. Iya sayang. Ya, Ma. Iki yang malah ngomong ayah bisa kan ini personel mah. Iki kesuwen rak nek bojomu balik ora penak. Ora, Ma. Ora. Bisa kan ya ini susah. Iya. Lah wingi koning VIP meneh, VIP ngongkon opnam orang itu mulai, tapi Indah semoyo. Bu, kalau sekarang kan aku belum siap, nanti yang di rumah anak saya yang sekolah kelas 2 gimana? Belum ada yang tak suruh nungguin kan nungguin. Yowis ini Mbak Indah. Kalau saya dinise ke Kim kan hari Senin sama Rebo. Apa hari Rebo apa hari Senin aja. Kemudian Indah kan wingi tahu sore tak telepon aku ya. Ojo Rebo nok kesuwen aku iki. Di sini taine biar bini kayak gilisa ki wis mulai nang utang oke ya. Wong anggere disogok biar bini cuma sithik tok. Ngono to. Iya. Tapi kon ning kono menang rak ketang pirang dino biar di apa yang omongnya iku lho di aku rak mudeng ya. Ya besok aja ya Bu anu hari Rebo Indah ngono kuwi lah wingi tak telepon ngomong ojo Rebo nok kesuwen tenan wae ya aku ngomong ngono kuwi. Ya ngomak insyaallah tak usahake nek ora nek kisah situ ning rumah sakit ya aku insyaallah tak balik Senin aku kuwi. Nek Rebo kesuwen mesake aku ngono kuwi. Iya mak anu Bu Ati iki bukae Rebo karo Senin kuwi. Nes ayam Nes. Betul harus Senin aku ngomong kuwi. Iya nah aku malah nek ora Senin ngerti aku balik. Ya. Iya wis. Senin. Malah ngomong ra iso ayah kira-kira. Terus ora Pak tak undangan apa? Tapi kok Nes, pesan ayam Nes. Kai, bapak Ora krungu Pak tak undang Pak berarti. Iki kancaku pesan ayam ya. Tapi kok tanggal 14. Mama tanggal 14 Mama. Yo ning kene. Iya to ya, wong rebo ki sesuk kok Senin kan sesuk to ya tanggal piro. Iya aku serine to ya. Yo mungkin pas ngomong ya ya. Sesuk kan tanggal 7 ya, bisa nek to. Iya. Itu kan Setu. Terus Senin. Aku balik Senin. Ya sayang. Senin Selasa. Itu Senin. Terus ayo di sana no yo aku seneng kene to yang sama 14. Ya. Mulane aku balik Senin. Ya sayang. Iya. Yo, karek engko tak telepon Indah maning. Lha nek Rebo kan kesuwen mesake. Masalah ini sini angel. Ya wis. Ya. Sesuk minggu aku
senam ning Taman Lele nek situ. Ya ora? Heeh. Iya, ya seret. Sehat-sehat mama. Amin. Sering bersyukur ma. Iya sayang. Karo sering Ayo iya. Iya. Sering ning keheningan ma. Iya. Iya. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Aku sayang mama. Iya ya. Aku yang sayang kok.